nyembah duun. Eh, jan lulu. Nah. Sang piantune alus tenan iki. Alah, jan alus sampe disawange ra ketok blas go. Sejene ngono lek mlaku ya diatur. Diatur ya. Kiwa tengen, kiwa. Bar tengen kiwa neh ngono. Eh, bar kiwa tengen berarti ngene lho, Gong. Iya. Ya ngono. Nah, di model ngono. Oh, ngono ya. Yes, luar biasa. Dan alhamdulillah malam hari ini juga kita salut kepada dari Bapak Polisi Gabungan TNI, Bapak Satpol PP dan lain-lain. Wes, Pak. Aku salut banget. Heeh. Dene menapa panjenenganipun Bapak Muspika kasegoyong kalian Bapak TNI Polri terus saking dinas terkait maupun dinas kesehatan, Satpol PP itu mengadakan waktu itu mengadakan Sweeping, operasi masker. Ya, betul. Ini mewujudkan bahwasannya untuk pengabdian kepada rakyat itu luar biasa, Go. Dan mengajak masyarakat untuk berdisiplin, memakai masker, dan tentunya dalam satu tujuan memutus mata rantai penularan COVID-19. Ini, Gong. Ya. Krono kahanan ini jumbo karo tahunnya. Tahun 2020. 2020. Iya lho. Kudune kahanan iki awake dhewe menginjakkan kaki di bumi Jawa. Kulo awake dhewe kudu ngerti Jawane, Kong. Sejene kulo lagu-lagune ya Jawa. Nuansanya Jawa. Ben Jawa lah. Ya, betul. Ki ngene, Kong. Saiki tak bedheki sampean lek pancen iso memang IQ-nya luar biasa. Lek bedheki sing angel pisan. Hah, iki ora angel, Gong. Kira-kira ya meletek nggo kira-kira. Wis ta. Timbane aku ngerti huruf Jawa. Ngerti huruf Jawa. Lah Jawa ya ngerti. Hono caraka nek pira? Jajal. Wis. Hono caraka nek pira? Lek pancen iki mlethek kira-kira ya iso. Wis. Ngono. Apa, Mang? Hono caraka nek pira? Huruf Jawa kuwi. 20. Cocok jumbo harus tahun ini. 2020. Ngene kok. 20. 2020 berarti huruf Hono caraka enek 20. Wis mesti. Sik, kita takoni. Sing angel pisan, Pak. Sik, ngene. Bedhei sing angel pisan aku karuan nek mikir. Ngene Kang Bagong, tak takoni. Heeh. Sampeyan ngedahare akeh apa ora kira-kira? Urung dahar. Wah, ya kuwi. Urung garai. Garai kuwi, garai. Nah. Wis ngunjuk burung iki, Mang. Es jeruk, wah kira-kira melembung wetenge iki. Mulane ditakoni lho, ya Mas Arif ya. Takonanku iki jane jelas lho ya. Jelas. Aku ya ana caraka enek pira? Es jeruk aku lho rencana. Rencana, Mbak No. Sik rencana. Mbak No sik rencana. Ya ya. Genah lho. Ya. Ana caraka tata sawala. Ya. Padha jayane. Monggo 20. Sing ngomong padha jayane barang meng sapa? Mbok sak Indonesia, mbok sak Jawa lho. Ha iya ya. Sing ngomongne padha jayane moga bathonga barang iki sapa? Lah, ana caraka to? Ha iya, ana caraka nek pira? 20 lho. Alah, wis to. Sing ngomongne padha jayane moga bathonga barang meng sapa? Lah pelajaran Jawa iki ya ngono kuwi. Sik to, aku mung takokku piye? Ana caraka. Enek pira? 20. 5 gong 5. Hono caraka pira? Hono caraka 5. Lah ya 5, nyapa ngomong 20? Sing 15 iki kok sapa kira-kira? Lengkap kok pelajaran aku. Aku ora takok sampe padha jayanya. Aku mek takok hono caraka enek pira? Mek 5 kok. Walah. Ngene ngaku Jawa. Ngejak ngono, Pak Im. Lah. Dirimu ngejak ngono. Iya. Hono cara ngomong lek nggih lengkap pira? Lek nggih lengkap. Lengkap kabeh 20, Gong. 20. 20. Wis. 20 dijukuk 9. Pira? 20 dijukuk 9. Iki matematika ya, Gong ya. Iya nah. Iki. Padahal aku mbiyen iki ngene, Gong. Pro gapit barang ya lah. Iki di luar kepala. Pembagian. Nah, pembagian pengurangan. Ngurangi tek kancane barang biasa, Gong. Huruf Jawa 20 dijukuk 9 ana pira? Enek 11. Deh, 20 dijukuk 9. Sampeyan bendahar napa Mas niku aku? Aku alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah. Sampun Jackson napa dereng? Sampun jajal ngendang ul dereng. Ditakoki penake kaya ngono kleru. Lah prayo bener to Gong enek 11 to Gong? Jawa 20 dijukuk 9 11. Piro kira-kira? 9 dijukuk 9 11. Piro? Ya mestine gerek 18. Ya iki. Es teh lin.
Stalin. Asteh. Iso ae. Apa kuwi? Apa kuwi? Iki aku kok bengi iki kok goblok menawa kira-kira. Iki ana cara kok enak 20 dicukup 9. Kabeh enak 18. Sik aku pengen roh pertanggungjawaban iki. Kok 11 iki opo? Wi piye iki? Piye? 18 iki. Piye? Bener 18. Dicukupe mek gur 9 karo 9. Wah lah iki. Dadi yo takno yang meletak iki. Najan ta urung dahar. Lah aku kok ya. Iya bener. Pakin. Sik sik sik. Heeh. Napa kang dados wah jan bagiane live streaming ku atas sing ngeket istilahnya. Jan ra umum kamera enek 12 followers itu, followers e akeh. Iki ngene, Gong. Iki menyapa dulu untuk rekan-rekan kita, saudara-saudara kita ya, yang lagi melihat atau menonton live streaming dari Pemkab Blitar. Ya. Terima kasih. Oke, matur suwun. Saking itu tertanda saking antusiasnya acara malam hari ini sosialisasi. Betul. Nah, diwaca dhisik. Aku iso maca prayo, Gong ya. Aku lek ra nduwe dhuwit angel, Gong. Tambah aku pas wayahe bayar angsuran, weh malah pet. Curhat ini Pak Camat, Pak Camat nih lah. Aku mau curhat untuk menyampaikan. Nggih, matur suwun Alvin Ananda, weh bapake dhewe Mas Mas Bagong. Nggih, matur suwun, selamat malam. Selamat malam, Mas. Nggih, semoga sukses barokah, matur suwun. Nggih. Nyukasada, terima kasih. Weh. Matur suwun. Nyukasada iki sing duwe NKS lho ya. Oh iya. Audio sound system. Nah, Kalimah Sada. Terima kasih. Ada juga yang dari Maestro Gadget wi ngendi iki ya. Kolak roti kutes, terima kasih. Ku tanggone dhewe kabeh, Pak. Wis pokoknya tertanda antusias untuk program malam hari ini. Iya, nggih. Ini yang jelas juga banyak sekali. Ada lagi menonton. Cak Wasi Gandes Luas, terima kasih lagi menonton kita. Ada juga, Gong. Ini yang jauh paling ujung kono. Krisik. Nah. Kang sapa iki jenenge? Oh, kami tua krisik. Wah. Pak Wong wilujeng dalu. Kami tua krisik. Ing jatane uga ora titik sing ngresakne panjenenganipun Bapak Camat nggih tetembangan niku terbukti kathah saestu napa ingkang dados pamundutane para pemirsa ingkang wonten dalem. Oh nggih. Ini Pak juga Camat. Ada permintaan, Gong. Nggih. Ini ada yang di ngendi kono iki? Tulungrejo. Nggih. Pemuda Tulungrejo. Mohon untuk Bapak Camat menyanyikan sebuah lagu. Wah, lha iki. Wis pokoke Bapak Edewi kon nyanyi gitu. Sejane kono ya cumbuh karo kahanan panjenenganipun Bapak Camat niku panjenengan piantun sendi. Wong ngono ya, Gong ya. Dadi misale mboten nyanyi malah awake gringgingen. Wis terbukti. Dadi ya ben niki mboten kok anu lho Pak Camat nggih ngapunten niki panjenengan sesuai permintaan para pemirsa ingkang lewat live streaming. Ya, sekaligus yang jelas yang request ini juga teman-teman kita, teman-teman seni ya, sekaligus memberikan satu motivasi untuk teman-teman kita, dulur-dulur kita, para seniman ya. Para seniman. Ya. Pamit kok sak jarengipun sang mega bintang nanti untuk